Alisa Chandra Budaya sebelah sampul tanda warungko yang Cinandra Guntur Pangaripani koncoe budaya Bud, pesen aku Bud. Oh, dia kan ulang tahun ya. Tri prakara guna kaya kan benatepi. Tampanono ya cahayu. kasih jalan, ayo Po. Iya. Loh. Sapa rupane kok kaya monyong iso. Rupane kok kaya monyong iso. Yo, was. Loh, ayo dong. Rasa nangis sudah. Orang tidak sedih cepet patah. Là con ba cha cũng về thôi. Lo lại bạn ơi. Buta kenangan metu. Buta kenangan metu. Ayo ya.
Oh, ya iki lho. Oh, ana sing gredeg, ana sing gredeg. Ya. Edi Plantuk ya iki. Woi. Tukang gawe ontran-ontran. Ya iki. Ya iki. Iki ya kalebu buta kenangan. Ojo rene. Nah. Ayo kan ngomong ada maju kan. Oh. Ah, nolak alor. Edi nolak alor. Lah. Oh. Loh. Yo. Bocah gredeg lah. Bruno. Wah. Risak Bruno ya iki. Oh. Ayo, larpe kembari kemarono Bruno. Loh, kabeh komplit tekono, kabeh komplit tuh. Oh. Linggo sing iki. Edi macam alor. Loh. Loh. Yo, Edian. Sokal-sokale Indonesia ya gila, jenderal-jenderalnya sokal ya gila. Ayo, as. Yo. Yeah.
wong loro munggah kabeh. Hei. Hei, wong loro munggah kabeh. Hei. Toto barisane yo. Aduh yo nek. Yo. Ora biasane lho dipanjeni. Eta asli utar sokal iki. Oh. Aja kaya Edi, aja kaya Edi, ditiru kae. Iya, wis tak. Gak mongko aku arek Edi iki seneng lho. Kowe bola aku ya. Oke. Nana. Besar payu. Hei, sakane wedhus apa piye? Aja kurang ajar no. Mas Edi, rungokno lho lagi. Kae lho Edi ndek ning kono lho kok. Kayet. Yet karo Edi ki meh padha.
Alah ya padha loro karo iki asline. Sembarangane ya meh padha. Sing ora Bruno karo Kundat tok. Asline lho ya padha. Ayo yuk. Kadung mula wis niat riko. Ayo Dan, Rene Dan. Arepe ninggal yo lelekno. Masih pahit son rasa ison tetap nerima rasa welas asih hang suci mengatakan iko satu sing ati umume wong kampusan bialesan riko gawe lara ning ndi lara ring dada kaping riko larani tapi iso ketemu yatno ati Ayo dong. Yeay. Riko sing gelem ngerteni Mariko nyecek marah ati hiyo tega dari rasa welas asik kang suci mung kanggo riko satuluse ati apa ya lesan riko Lah. gawe loro Iya. ring dodo wis ping kaping riko nglarani tapi ison tetep ngoyatno ati aku riko sing kelem ngerteni Lah, ayo ngono terus. Yeay. Ayo. Wut. Berdua kaya mau. Disawer Pak Bruno. Lah, Bismillahirrahmanirrahim. tenan lho. Tenan. Oh, aduh. Hah? Piye to? Hah? Lah aku karo Pak Bruno ngene-ngene. Lah ora nyawer et. Jajal aku salaman, jajal aku salaman. Ayo. Hei, hei, Pak Edi, mbak aja norok bunte mbak ya. Ayo, mbak aja norok bunte. Norak aja norak. Sengak mbak ya. Oh,
Basane planet Hah? metu. Heeh. Enggak teman cok, Ben. Enggak teman cok. Kowe kok ya iso to no Bruno? Kowe kok ya iso. Bacot kecok, ayo. Mas Bruno njaluk apa iki mau? Heeh, wis. Iya. Oh iya, Oh, njaluk iya. lagu Arab. Njaluk lagu Arab. Hah? Qul huwallah. Lagu Arab. Bene wis tak kei lagu iki. Lah, ini senare Bruno lagi. Bibir Oh, Saloni mesemaderang korang aku bayan ngerongi kolek nasel putar kaya mau. Hei, senengin ayo. Yo, pas. Kukut. Yo. Sing dintangane yo mung dina iki metune yo iki perange yo iki jotosane yo iki. Ayo. Dina janane Bruno sing magot Ranagana ora tau napa musuh. Ayo sing jenenge Kebo maju kowe. Sajake bakal sorone maju arep. Oh. Ajeng kayak rakot gila-gila. Yo.
Loh, pas. Loh. Loh. Pamerno dan karena adegan berbahaya ya para penonton kami mohon untuk mundur ya, penonton mundur karena ini adegan yang sangat berbahaya. Embong Banyuwangi.